babak ketun masulin apa pak anak kenyung urung bojo bojo anak wadon lo ya nek anak lanang sih santai. Termasuk Pak Kaji bisa nih nyungurung bojo-bojo mergane gara-gara tahu napa maca kitab ning madrasah keliru sing kudune kalimat e annikahu sunnati le maca annikahu santai. Daduli oli bojo mandang iya karena kita termasuk golongan petani Pak. Pemuda takut nikah. Petani. Pripun Bang? Anaknya gula turun bojo-bojo masulin anak wadon iya ya anak-anak lanang sih santai mengatakan pikirannya warna marung ini pertukur gak bakal tok kolor ya izin ya bu ya ya izin ya aku gak bakal tok kolor tok ya izin ya kutu anak gawan yang jeruk kolor sih sana maksudnya sak jeruk sak bu Allahumma sallallahu Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghairi muhajjalin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin tahirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam man kana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah Allahumma. Waqala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah Allahumma ya rabbal. Amma ba'd hadratal muhtarun wal mukarram waralim lama para kiai wonten ing dusun Sijoho wonten ing Pakujati Paguyangan kabupaten muga-muga barokah ingkang tansah kula hormati keluarga besar saking ranting Pakujati Dewan Suriah Dewan Tanfidz yang ngersanipun Dewan Suriah Romo Kiai Said Untung Pujati ingkang tansah kula hormati keluarga saking Tanfidziyah NU Ranting Pakujati Bapak Muhammad Duha Masruri SPDI ingkang tansah kula hormati saking pemerintah Pakujati yang terhormat Bapak PJ Kepala Desa Pakujati Bapak Seger Sarjana Ekonomi ingkang tansah kula hormati Takmir Masjid Nurul Ikhlas Marsani pun Mbah Haji Sulaiman. Kita doakan muka-muka panjang umur, sehat selalu, murah rezeki, nyesuk undang maning. Allahumma berkahi masyarakat Pakujati mulya dunia akhirat Allahumma. Ingkang tansah kula hormati saking Forkom Binsa Paguyangan Bapak sama dengan wakili Bapak dan Ramil kewakili Bapak Kapol saking wakili seluruhnya ingkang tansah kula hormati lanugi sedaya para rawuh warga masyarakat Pakujati, warga masyarakat Sijoho, warga masyarakat Paguyangan, asyrul muslimin muslimat, hadirin hadirat rahimakumullah Allahumma. Monggo sareng-sareng kula nderekaken menukung pucing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam
yang kita nantikan, yang kita harapkan, syafaat milai dunyo tumugi benjang wonten akhirat. Allahumma ya Rabbal. Pengajian akbar warga RW 7 Duku Sijoho Ketapang, Desa Pakujati, Kecamatan Pagu Yangan, Kabupaten Brebes, bersama Om Ulinuha dari Cilacap untuk menjalin ukhuwah Islamiyah sesama umat beragama. Muga-muga guyub rukun. Sapa wong guyub rukun gampang rezekine. Panjang umure. Sing penting bahagia mergane urip nang alam dunya. Sing wektune ora sepi ra. Wektune ora suwe, ora kaya engkana-engkana. Urip nang si Joho paling banter derek usiane Kanjeng Nabi, paling banter usiane sewidak telu tahun. Angger Kanjeng Nabi yuswane 63 tahun, patrokane Kanjeng Nabi 63 tahun. Lah ibune hari ini umure wis pirang tahun? Sewidak kurang telung tahun maning ya. Jare ne usianya 63 tahun. Umur sing ora suwe nang alam dunya. Mulane Allah mung kepengin masyarakat si Joho Ketapang, Pakujati, Paguyangan uripe adalah sing bahagia. Anane pangeran nukulaken ayam, nukulaken wit-witan, nukulaken wedhus, nukulaken sapi, nukulaken gunung-gunung sing kayake megae, nukulaken wit-witan sing kayake gedhe apik, ora liya untuk kebutuhan manusia. Nang alam dunya Allah kepengin urip sing nang alam dunya masyarakat si Joho uripe bahagia. Pertanyaannya adalah urip sing bahagia, kue urip sing bahagia sing kepimen? Apa sing duite? Apa sing bojone? Bojone akeh. Apa sing duwite akeh, apa sing pangkate dhuwur, apa sing derajate dhuwur, apa sing bojone ayu, moblong, omahe magrong, mobile kinclong, udele. Sapa bu? Wong sing temenan bahagia kowe sapa? Mas, soale urip nang Pakujati setiap manusia punya urusan bahagia dewek-dewek, ora kena digebuk rata. Bahagia nih ibu, nek nyawang anake pada ngaji wis bahagia. Bahagia nih ibu, nyawang bapake gelem nyambut gawe, tanggung jawab untuk keluarga wis bahagia. Bahagia nih bapak, ibu nih wis adus, nganggo gintu, nganggo bulu mata, nganggo estido, nganggo blush on, ora kadokan. Bapak wis bahagiane luar biasa. Setiap orang duwe carane bahagia dewek-dewek. Ana sing duwite akeh urung bahagia, ana. Ana sing bojone wis ayu banget untu papat gingsul kabeh. Ya urung bahagia ya ana. Ana ibu-ibu duwe bojo gagah gede dhuwur kuning kulit seuntu-untune. Urung bahagia ya ana. Mergane sing arane bahagia kuwi manggon nang rasa. Lah perkara rasa urusane karo at, urusane karo a. Duite akeh nggo lantaran bahagia ana. Bojone ayu bahagia ana. Bojone ora ayu bahagia ya. Ora ayu tapi kan terima makna. Bahagia pirang-pirang.
ayame ngendrok kabeh bahagia, ayame orang ngendrok bahagia, kucinge meteng bahagia, duwe carane bahagia dewek dewek. Tapi ana tapi masyarakat ujati aja ngaku-ngaku urip sing temenanan bahagia, senajan jenengan duwite pirang-pirang anak-anak, pangkate dhuwur ngumpuli wit kelapa kaya ngapa, tapi nek urung duwe sing rong perkara aja ngaku uripe bahagia. Bojone ayu, oke, anake akeh, oke, ora masalah, omahe mager-mager ora masalah, tapi urung temenanan bahagia nek urung duwe sing rong perkara. Nomor sit duwe ati sing ayem, duwe ati sing a apik, duwe ati sing a ayem, duwe ati sing a ayem, atine ayem mergane duwe ati sing apik. Kaya masyarakat aku jati atine ayem uripe ayem, rumangsa aman, tunungi rasa tandain iman, sabar narimo najan kapetinaktir saking pengiran kapetik saking kenang apa duwe ati sing ayem, ati nek wis ayem kue ora ketungkul sibuk ngurusi kesalahan wong liya, ora ketungkul sibuk ngurusi apa sing diduweni nang wong liya, karena sing tuku kene sing pusing, karena sing nganggo kene sing mriyang. Kenapa kakean ngurusi uripe wong liya? Berarti uripe urung bahagia. Wong nek uripe esi gampang didikte oleh orang lain, misal mas tangga nerika tuku kaya orang masalah, tangga nerika tuku motor, alhamdulillah ngesuk mangan-mangan. Ya wong sing uripe ayem mergane orang gampang keburu hawa nafsu, ora gampang iri dreng, atine ayem. Tanggane tuku motor ana laporan, tanggane rika tuku motor, alhamdulillah ngesuk mangan ayam. Tanggane tuku Avanza, alhamdulillah ngesuk melu bonceng numpak Avanza. Tanggane rika tuku Innova, alhamdulillah melu numpak Innova mbok menawan ngesuk benjang melu bonceng. Tanggane rika tuku ambulan, ya muga-muga ana manfaat ate. Ate sing ayem ora gampang diprovokasi, ora gampang diprovokasi. Beda nek atine gampang diprovokasi ngomong, berarti uripe urung bahagia mergan isi tergantung oleh orang lain. Tanggane tuku apa-apa kulon jenengan sing pusing, tanggane tuku kijang tangi turu kejang, apa bahagia? Tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus, tanggane tuku sedan ora waras malah tambah, tanggane tuku Pajero atine panas njaba, apa bahagia? Mergane sugih lah, pinter lah, ayu lah, ganteng lah, tapi uri PSI didikte oleh orang lain, berarti atine urung mandiri, atine urung ai, atine urung ai. Gino bongge, nomor siji syaratnya bahagia adalah duwe ati. Mergane perseneng hubungane karo rasa, bahagia urusane karo rasa, rasa kie manggone nang at, manggone nang at sing nomor ora. Sawise duwe ati sing ayem tur apik, nomor 2 adalah di
disenengi karo Gusti, disenengi karo Gusti. Carane pimen Mas Penoli senengi pangeran kelawan masyarakat Pakujati, kulo jenengan nang alam dunya bisa nekloer jebrol nang alam dunya. Kue ana wasilah lantarane, lantaran siapa? Lantaran wong tua. Birrul waliden, ridallah fi ridho waliden, sukhtallah fi sukhtil waliden. Ridane Allah ana ing ridane wong tua, bendune Allah ing dalem bendune wong tua. Mumpung wong tua si urip nang alam dunya, wong tua senengi apa? Bu, mereka senengi apa? Mie ayam. Toko kena mie ayam karo bakul-bakule, karo bakul-bakule, karo gerobak-gerobak. Senengnya apa wong tua? Wong tua sampun sedo, ya gawak nama martabak wujude dong. Nah, siaroh maring kuburane wong tua. Kue ciri-ciri anak sing soleh, solehah. Allahumma. Dalil wis diterangaken, Mas, apa dalile wong seneng ziarah kubur? Kanjeng Nabi kan tau ngendika apa, Mas? Kuntu nahitukum an ziaratil kubur. Dulu aku melarang kalian ziarah kubur. Wong sing hari ini melarang ziarah kubur, cekelan dalil niku. Kuntu nahitukum an ziaratil kubur. Dulu aku melarang kalian ziarah kubur. Kan kuntu takon, bisa nih dilarang gara-gara apa? Gara-gara apa, Bu? Gara-gara waktu semono Islame urung berkembang, jeng Nabi nembe badan nandur Islam. Perpindahan antara zaman jahiliyah karo zaman sing padang jingglang, nembe arep nandur Islam. Maka kanjeng Nabi menyetop dulu wong sing seneng ziarah kubur, mergane waktu semono pada maring kuburan. Ya maring kuburan, tapi bukane sangone robbana ghfir lana wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, donga lantaran iman. Ora, malah pada maring kuburan tangis-tangis nang dur kubur karo jaluk nomer, karo jaluk apa maning dela maning bada ada kuburan ba nomor repat tangan kan untuk kumarjan kan untuk kusi ngusiro. Mulane waktu semono engko aja dzit ditandani atine, tandani akidae, tandani tauhid mengko. Mengko dzit mulane dilarang dulu. Kenapa? Urung siap nampani perkara ziarah kubur, mung nganti malah tambah syirik dadi nemus. Mulane jeneng Nabi menyetop dulu untuk semen, untuk semen. Begitu imane kuat, sing ngaji karo Kanjeng Nabi akeh, sahabate pirang-pirang, imane kuat, islame mantep, Kanjeng Nabi meneruskan dawuh kalimat fazuruha, ziarahlah kalian, ziarahlah kalian. Siji eling karo Gusti Allah perkara mati, nomor loro dongak-dongak na wong tua, mencetak nang Pakujati waladin sholihin yad'ula, anak song sing soleh solehah, anak mati nih wong tua, anak-anak pada gelem kirim fatih, kirim Quran. Allahumma ya robbal. Dalil diterangkan ngeyel bae, yang ilmunya per ngeyelan maning. Cara ngimdekan negus banik, dalil seorang payung ngangkut cangkem elek, ngangkut cangkem elek kepriwe. Mas, apa dasare wong ziarah kubur? Dalil orang mempan, kong ngeyel, kong ngeyel benangel tambane. Maka urusan karo ngeyel juga, Mas, nyong tak takon. Gih, wong tuamu mati. Gih, guru mati kue pora, yang guru mati sekolah dibiayain ora, ya dibiayani. Barang mati digeledakna, ya dipendem. Orang anak sing doang-doangna, iya. Nyong tak takon ya, iya. Kue duwe hewan peliharaan apa ora, ya duwe. Contohnya apa, kucing. Kue seneng karo kucing, seneng. Sing regane larang jutaan kaya, iya. Barang mati dikirimi doang apa ora, ya ora. Apa bedane matine wong tua mau karo matine kucing? Kenapa bedane sebabe langgap ada pada orang didongak do. Nah, mati kucing, kucingnya mati, tabrak motor, del, kubur, pendem, seorang anak apa iya, wong tuamu, sing wis ngrumati kowe, sapet sini kowe di rumah nang petengan sangang tahun, sangang bulan sepuluh dina, di rumah ngayar, ngapa-ngapa angel gulune cengeng bayekane nyangkreng temenan nyong boleh rotok meteng.
jare-jare bung jenenge wong takon tuli takon Niza jare rekasa wong meteng rekasa mulane apa iya matine wong tua merti padak-padak nak karo matine kucing arti padak-padak nak karo matine wedhus wedhus mati geledak pendem langkah cara apa apalang kasing dongak nak sapa sapa apa iya wong tuamu orang tuamu sing nang wetengan kowe dikandhut sangang bulan 10 dina. Ya walaupun HPL beda-beda, sangang bulan 10 dina lahir kaya ngapa rekasane bareng baper kaya ngapa rekasane disusoni rong tahun. Haula ini kamila ini nyusoni bayi api ke rong tahun berturut. Senajan bayi sing paling blek bayi lanang. Tekan sutak anurung gelem disapit. Tekan sutak anurung gelem disapit. Nggih iki bayi lanang iki bayi dableg. Bayi lanang bayi dableg. Ya Allah, nggih mulane rekasa apa ya Mas, wong tuamu sing ngrumati kowe dina-dina nang wetengan, nganti utang-utang go nyekolana kowe, go madang kowe dina-dina bareng wong tuamu mati arti padak-padak nang karo matine kucing, arti padak-padak nang karo matine wedhus, endi anak sing saleh-saleh endi anak simbolan soleh-soleha sing kepriwe sing gelem dongak-dongak na wong tua walatin solihin yadahula anak sing kelingan wong tua nang pakujat insyaallah anak-anak sing berkah sing soleh-solehah sing alim-alimah kelingan karo wong tua dunia akhirat. Allahumma karena kita tahu urusan anak soleh-soleh na papat hubungannya. Apal Quran? Oke. Okay. Apal kitab? Oke. Okay. Alhamdulillah. Senang hadrawan? Oke. Okay. Jenenge apa, Mbak? Grup apa jenenge? Syafaatul Mustofa. Dari mana? Man dua Brebes, ayu-ayu teman ya. Sing lanang ganteng-ganteng kaya Aliando. Sing wadon kaya Ali-ali. Kaya Ali-ali. Alhamdulillah, contoh saleh-salihah Allahumma. Apal Quran? Oke. Okay. Maca kitab apik hebat, tapi jangan lupa hubungan dengan empat perkara mas-mas mbak-mbak kudu apik. Hubungan nomor 1, hubungane sae, urusane bagus karo Gusti. Nomor 2 karo wong tuane dhewek, terutama karo ibune dhewek. Sing nomor 3 hubungane apik karo dulur tangga, karo teman sebaya. Sing nomor 4 hubungane apik karo bocah cilik. Mulane cara Syafaatul Mustofa niki aman dua Brebes niki wau dengan digani apa Mas sihir dari para ulama kamping telu ase ing bocah cilik-cilik gogo marang sedulur gawe becik kamping telu sing bocah cilik-cilik gogo marang sedulur gawe becik kamping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawuk kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawuk ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi Asha Mutarji Adbat Yajir Atal Alabi Ya Iku saking ulama AWP Totor alamate bocah Kang Dati
iku saking ulama AWP tutur alamate ingkang dadi jejer moga-moga kita bisa ngelampai dunia akhirat rana mugilai moga-moga kita bisa ngelampai dunia akhirat karena mubilah Rasulullah salamun ya Rabbi Asya ya Rabbi Asya niwadaraji adabatayyaji Rabbal Alami ya uhailal juh ya uhailal juh diwal garami sarang-sarang ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi adabat ayyaji رد العالم يا ويل الجب ويل الجب kelawan gonco kelawan gonco tuluran tonggo kang podo rukun kang podo rukun aja tak sio iku sunnahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita ake kang apal Quran hadise seneng ngafirke seneng ngafirke marang liyane kafir dhewe gak dikateke yen isih kotor ati akale monggo ya Rasulullah salamun alayka ya Rabbi monggo mangke dipersiapkan infak terbaik untuk dulur kita tadi dari Ranting Palestina nggih. Oh, dereng nggih. Mangke kita sholawatan, mangke muter. Monggo kenang apa mikora langsung kon ngebruki maring kotak mergane konek ngebruki malah bingung. Jadi sekarang persiapkan dulu dilebokna tangan maring jerosak ana gambar Soekarno Hatta lebokna maning tutut maning warnane biru udu kowe mlebu maning ana gambar warnane ijo urung kowe golek tibut sewu sing paling lecek mantek pedange topol infak terbaik bu sing arane banda digawa mati asalkan dadekna amal jari jadi sodako jari banda sing kita tasarufkan yang kita infakkan orang hilang besok kena ditagih marang Gusti. Mangke silakan persiapkan dulu infak terbaik kita mengamalkan kalimat al-yadul ulya khairun min yadis sufla
tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Maksude mayuh masyarakat paguyangan duwe mental, mental suka memberi, mental dermawan, mental memberi tapi tak harap gem ben besok diganjar langsung karo Gusti. Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad. Anak soleh-soleh kaya lare-lare mandua Brebes. Gede-gede. Sing nomor satu wong tua kudu mudeng. Bocah mengko gede modele kaya ngapa ora adoh perilakune kang wong tu. Wong tua kampret anake kalong, wong tua ni nyopet anake. Apa kaya gue? Ora adoh perilakune kang wong tua. Cara ilmu Jawa jarene kacang ora ninggal lanjaran. Cara bahasa Kanjeng Nabi biru aba akum tabirukum abna ukum. Wong tua modele kaya ngapa mengko nurunaken gede cini ke adoh pereke maring anak-anake. Mula nenek wong tua maring bocah aja senenge kur perintah-perintah toh. Aja seneng kur perintah-perintah ngongkon-ngongkon. Jam telu sore bocah kengana wis sore berengasar ngaji maring masjid musola ngana pada maring tepe kemaring ngaji pada ngolet Quran pada maca Quran pada belajar Quran. Bocah domain tong-tongan. Begitu bocah mangkat maring musola ibu ninjero ngumah keronyak remote nonton. Biru aba akum tabirukum abna ukum bocah modele kaya ngapa ora adoh kang prilakune wong tua. Ini harus kita sadari nggih. Sing nomor dua, doakan anak-anak kita. Donga maring anak itu tidak serta-merta donga apik tok sing diijabah. Donga elek juga diijabah nang Gusti Allah. Mulane ibu bapak nek lagi mangkel karo bocah, nek lagi apa ya jengkel maring bocah, marah-marah maring bocah, hindari kata-kata kasar, hindari ngomong elek, hindari ndonga elek. Contoh anak umur 7 tahun namanya Abdurrahman, sinten bu namanya, sinten umure pirang tahun? Betong tahun, namanya Abdurrahman. Orang tua Abdurrahman adalah orang tua yang cinta dengan ulama. Karena al-ulama warasatul anbiya. Al-ulama yang turun ilal ummah bi'ainir rahmah. Seorang ulama adalah pewaris Kanjeng Nabi. Seorang ulama adalah siapa saja yang berilmu kemudian memandang siapa saja dengan kacamata kasih. Kacamata kasih. Ibu ni Abdurrahman, bapak ni Abdurrahman adalah dua orang yang cinta dengan para ulama. Akhirnya ngundang ulama dua tanah suci Mekah Madinah. Kemudian supaya rawuh teng gubuk teng daleme, otomatis ibu ni Abdurrahman masak, masak. Mak karena di antara sunah Kanjeng Nabi adalah it'amu dhaif, enggal-enggal menjamu makanan minuman kepada para tam. Akhirnya ibu ni masak, masak. Mangke teng solawatan mawon bu, mangke teng solawatan kita sodakoan kersane mboten kene ngomong kono ribut, ya bu ya, mangke teng solawatan mesti ngoten, gih, mangke pas kulo solawatan kan pun tekecok, gih, Allahumma sholli ala Muhammad, mangke fokusnya maring kotak orang maring nyong, fokusnya berdua, ya bu gih, on, monggo monggo. Nun sewu petugas infak jangan dulu bergerak nunggu informasi dari Pak Ustad Pak Kyai nggih kados mangke mboten kusuk ningali nak midhangetaken Pak Ustad monggo niki khusus mawon ningali nggih ningali midhangetaken mangke masa infak gambil sing penting kangge Palestina sip nggih monggo dadi matur nggih Pak nggih Pak Pak Kyai nggih Pak Ustad alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad.
ibune Abdurrahman masak-masak, bapake ya seneng umay dicat apa-apa perlu ne kerawuan para kia, kerawuan para ula. Ibune masak-masak setina sewengi menjamu tamu-tamu agung. Ketika tamune rawuh, ketika urung rawuh ge, urung rawuh, tapi masakan ini apa yang terjadi? Bocah 7 tahun lagi aktif-aktif, lagi nakal nakale, lagi aktif-aktif. Abdurrahman 7 tahun gawa pasir kang jaba umam, mlebu maring umah, panganan-panganan disiram kabeh karo pasir, disiram kabeh karo pasir. Oli masak ora gampang, oli masak ora cepet, oli masak suwe tur angel, barang mateng disiram karo umpamane jenengan sing masak kira-kira mangkel apa mangkel, jengkel apa jengkel, berarti normal, berarti nor. Ibu Abdurrahman juga marah, tapi marahnya yang bagaimana? Marahnya orang yang biasa ngomong kata-kata yang baik tetap keluar dengan kata-kata yang baik. Marah-marah itu adalah menungsa sifatnya wajar, tuwe kesumara emosi biasa. Tapi bagaimana diaplikasikan, bagaimana dilontarkan, kepriwe carane? Ibu ne marah, tapi kata-kata yang luar biasa. Apa yang terjadi? Marah-marah. Bocah kok pinter temen dan anaknya siapa? Wong anaknya dewek, anaknya siapa? Bocah pinter temen, ngana minggat? Dikon apa? Minggat? Apa minggat dok mbutan? Ngana minggat terus nengane ngana? Ngimami Masjidil Haram, ngimami Masjidil Haram. Kata-kata lagi marah-marah, kata-katanya adalah kon bocah kon minggat, digentak kon minggat, kon ngimami Masjidil, kon ngimami Masjidil. 7 tahun umur 7 tahun diomong nang ibune kon minggat, tapi kon ngimami, kon minggate kon ngimami Masjidil Haram. Kata-kata lagi marah emosi, tapi kang ati kon minggat ngimami Masjidil Haram. Selawai tahun dari peristiwa itu berlalu, imam besar Masjidil Haram namanya Abdurrahman, gelarnya Profesor Dr. Syekh Abdurrahman bin Muhammad As-Sudais. Sindan Abdurrahman zaman 7 tahun digendang nang ibune gara-gara roto aktif, gara-gara roto nakal nyiram panganan karo pasir, domong nang ibune dongane biung landepe luar biasa. Mulan nek ibune ngesut dua anak mantan nakal, domong kaya baik anak minggat terus balik kon minggat terus balik imam anak minggat imam Masjid Nabawi, imam Masjidil Haram, Allahumma tetap domong, dinasehati, tapi dengan doa yang indah-indah. Doa elek, doa pik maring anak, banget ting landep. Dongane biung maring anak, pada petongane Kanjeng Nabi maring umat, banget landep. Alhamdulillah. Mulane bado sholat perdu, ibune maring anak, tulung dikirimi Fatihah. Sampun bu, rutin bu. Rutin Fatihah apa rutin TikTokan? Iya, rutin TikTokan. Bakto sholat perdu, ibu ngirimi Fatihah. Anaknya 5 ya Fatihah ping 5. Anaknya 7 ya Fatihah ping 7. Anaknya 20 ya Fatihah ping 20. Setiap anak dikirimi Fatihah. Allahumma. Anggerana bocah badung dablek angel kandanane, bisa jadi wong tuan ora tondongan-dongakna bocah. Wis dinasehati uwis, didongak-dongakna uwis. Nomor 3 tak tiga bicarane, kepriwe kon mangan kon madang. Kon mangan-mangan, tapi panganane panganan sing barokah. Sebab apa? Kenang apa wong enu sok geneng seneng gawe selametan. Ibu hamil 4 bulan selametan. 7 bulan selametan. Lahir selametan, jenenge bocah selametan. Apa maning? Sunatan selametan, nikahan selametan, pegatan. Lah wong ya, apa-apa selametan mangan-mangan, panganane barokah. Nganti wong mati selametan. Dina sepisan selametan, dina 7 selametan, 40 dinane selametan. Satu dinane selamatan, setahune selamatan, sewu dinane selamatan, panganane barokah, mergane apa mergane
bocah nek anakal dableg dikandani mung kata-kata omong sa omong bisa jadi lebu kuping tengen metu kuping tengen soalnya mental dikandani angel tulung nek wis dikandani mantan angel kon madang kon mangan panganan barokah segabrek segabrek panganan diwacak nakur diwacak nafateh diwacak nasola didongan inang kiai gini gih kue panganan nih barokah soale gelem ora gelem bocah mangan sega bocah mangan panganan langsung dadi daging dadi balung dadi getih campur dadi awak gelem ora gel mulane sawise didongan awis dikandani uwis nomor telu pun mangan panganan barokah Allahumma insyaallah barokah kita sodako barokah kita dari nirhumat datang kanjeng nabi barokah senang sholat awlan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alaiya sholatan masyarakat paguyangan masyarakat pakujati yang paling berat mendapatkan syafaat kanjeng nabi sing kepriwe aksaruhum alaiya sholatan wong sing paling memperbanyak anggone maca sholat. Allahumma shalli ala Muhammad. Katuran ibu-ibu panitia, nggo kita selawatan bersama karena nyong sing perintah ya nyong sing ngebruki mung darane nyong perintah-perintah tok ora gelem aweh. Bari kabeh duit apa ora. Ngene sarunge sarung orang ana sake. Oh. Ya ora-ora rangkepan sih. Gawe sih, aduh lah. Nyong enggak. Sake sih jiktok. Monggo panitia. Monggo ibu-ibu, bapak-bapak sing badhe infak, monggo niki pun dibuka kran sedekah panjenengan kangge bantu negara kita wonten Palestina. Monggo mulai bergerak panitia, silakan. Allahumma shalli ala Muhammad. Yuk Dek, yang apa nadanya bayati kita solawatan bayati bersama-sama. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu wa sallam ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu monggo petugas ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Gusti Allah iku siji ora ana kang madani tanpa ibu tanpa bapa tanpa garwa tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca uga tanpa sapa-sapa. Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya. Sallallahu ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Gusti Allah iku kuasa gawe kewan lan menungso gawe langit lan segoro titai maneka warna gawe bumi lan wit-witan gawe lintang lan rembulan gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan. Khairal baria nadara ilayya ma'amzal
minna khairan al-bariya nazara ilayya بدلين وتاج عدلين جدلي بوصلين قبل المنية يا بخرى بدلين وتاج عدلين جدلي بوصلين قبل المانية جدلي بعسلين قبل المانية خير البرية نظر إلي ما أنت إلا منظر عظيم خير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز عظيم ما أنت إلا كنز عظيم iku siji ora ono kang madani tanpa ibu tanpa bapa tanpa garwa tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca uga tanpa sapa sapa Gusti Allah iku ono kita kabeh kudu percaya Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya khairan kariya nadara ilayya ma'ata illa خير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز عظيم ما أنت إلا كنز عظيم iku kuwasa gawe kewan lan manungsa gawe langit lan segara ditahe maneka warna gawe bumi lan wit-witan uga lintang lan rembulan gawe makhluk pirang-pirang cacae tanpa wilangan gawe makhluk pirang-pirang cacae tanpa wilangan nagara ilaiya ma anta ila kanzu
خير البرية نظر إلي ما تأيلها تزرع ضياء ما تأيلها تزرع ضياء. Bismillahirrahmanirrahim. Rombongan emak-emak Sidokare Ampel Gading Pemalang, alhamdulillah hadir lagi. Asyap. Mohon keikhlasan doanya lagi dari Pak Maning, Pak Ustadz Udin Al-Fatihah Ben selalu berkah, amin. Minta solawat siji Al-Qulbu Mutayyam, nomor 2 teman sejati. Lah emangnya pengantenan apa? Matur suwun Pak Ustadz, Pak Maning ya, Pak Ustadz Uli. Semoga selalu diberi kebahagiaan, amin ya robbal alamin. Mohon izin Pak Ustadz Uli, rombongan pengin foto bersama 50. Mohon maaf sebelumnya. Emang boleh. Emang boleh. Gensana ya, gensana. Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa, gawe langit lan titahe maneka warna, gawe bumi lan wit-witan, gawe lintang lan rem, gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wil, gawe makhluk pirang-pirang cacahe wil. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innallaha laghafurur rahim. Wa in ta'uddu ni'matallah, kalamon masyarakat paku jati, ngitung nikmati Allah la tuhsu, ora bakal mampu ngitung apa ha, ing dalem nikmati Gusti. Innallaha satemene Gusti Allah la ghafurur rahim. Zat kang maha nyepuro lan welas asih karo masyarakat si Joho Paku. Dadi sekak akehe wit-witan rembulan. Oh, pancen si Joho ki makmur ya Bu ya. Wit beti sarungi ya. Iya, sogi karung. Ke carang kene apa jenenge? Lah iya cecek, carakene cecek. Cecek ya Bu ya. Yang ngerep Pemalang dan ini megono ya Bu ya, nasi megono ya, cecek diracang-racang lembut ya Bu ya, ya dicocok gitu ya. Angger nenggane nyong gori iza, karena megono nenggane nyong gori. Angger kene cecek arane Purbalingga Brebes arane cecek. Angger jelas cepet ngerti jeneng apa? Trewel. Ketrewel iza, ketrewel nangka, ketrewel tok ya nangka, ketrewel tok ya nangka. Oh. Alhamdulillah makmur Pak Ujati apa-apa dukul sekabeng nikmati Allah sing semene ake digelar karo pangeran orang gue sapa-sapa gue masyarakat si masyarakat paku masyarakat pagu gue nikmati Gusti Allah mula nikon uripe baha Allahumma urip keluarga sing bahagia. Kepene kan keluargane sakinah mawaddah. Mewujudkan kue ora gampang bolak-balik telapak tangan. Ora semudah itu Verguso, tapi ana carane, ana tata carane. Apa Bu? Ana 4 cara. Ada 4 hal yang perlu diperhatikan. Rumus keluarga sakinah mawaddah warahmah, rumus yang ana 4. Apa baik
arba'un min sa'adatil mar'i. Empat pokok kebahagiaan dalam keluarga ada empat hal. Nomor siji sing paling utama adalah bisa nih dadi keluarga nek ana bapak, ibu, nek ana suami. Ini kan peran paling utama. Maka nomor satu adalah antaguna zaujatuhu sholihatan. Keluarga sing sakinah mawadda warohmah. Nomor siji carane adalah antaguna zaujatuhu sholihatan. Ya kuen duwe ya bojo sing wadon sing sholihah, sing lanang sing soleh. Sholih apa soleh? Sholih ya bener, soleh ya bener. Sing penting gue bocah lanang. Gue apa? Lah nek bocah wadon aja nganti dadi bocah soleh bahaya. Soleh siapa? Ndosol nembe waleh. Ya, yeah, diling-iling. Mbak-mbak, kelas piran, Duk? 12. Dalemane ngarep bojo. Bojo kuliah ning ngene. Iya, Bu ya, anu bulah, Mbak. Iya, Mbak ya. Ya, 04567 umure pada KPG. Kelahiran tahun berapa? 2005. 2007. 2008. Ini ciri-ciri teman pada ya. Ya, mulane arep lanjut kuliah. Mondok ya, dadi ustazah. Dadi mubalighah. Besok ana dadi presiden. Allahumma. Nomor siji nek besok pada sampean nyong-nyong pada rika-rika pada. Nomor siji pada bojo, nomor siji golek tap sing kepriwe? Carane adalah antaguna zaujatuhu sholihatan. Duwe bojo sing sholih, duwe bojo sing sholihah. Merga niki pabrik. Apa, Bu? Pabrik. Pabrik bisa nih lancar mergane ana produk sing didol. Wujude apa produke? Nomor 2, sawise bapak ibu sing sholih-sholihah, nomor 2 anak-anak auladuhu abroron. Anak-anak sing abror, abror artine bagus, sing soleh solihah. Sing nomor 3, rumus keluarga bahagia nomor 3, hulatouhu ma'asolihin, perkumpulane, kembulane, dolane, organisasine, karo keluarga, karo organisasi sing membawa marang marang kebaikan, kebagusan. Hulato uhu ma'asolihin. Kembulan ini karo bakul minyak wangi, ketularan mambu minyak. Kembulan karo bakul cecek, ya ketularan kenang. Duit adol cecek. Dolan ini karo bakul duren, ketularan mambu duren. Wong kue apa kembulane, wong kue sapa kembulane. Tetep ngomong ora-ora ha, tetep gede cilike ado pereke melu terkontami nasi. Gini bang ibu, mulane seneng itulan karo wong seneng judi ya ketularan dolanan. Ngomong ora-ora ya selaju ya kepengin dolanan. Bareng dolan kepengin pinter, kepengin melu molimo. Iku larangan agama uga dadi larangane negara sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire dadekne urip sengsara. Dek biyen nganti tekan saiki ora ana wong sugih merga judi. Lamun sira kepengin sugih bondo saben dina kudu sregep makarya. Wong maksiat besuke bakal dilaknat merga judi anak bojo dadi lali ngombe arak ning awak dadi rusak apa penak ya wis ngombe arak ning awak dadi
rusak laku zino ora petro cokoyo mbok ya wis aja padha diterusno anggone padha seneng lakon itu sa aning paguyangan sing digolek apa luwe becek ayo nyuwun panga lagune apa bu lagune apa le ya apa lagune ndak pundi wapal katingaren ditawae dewean imbang kula gelem keleresan mas belanjane kata roto kap yen purun tekan iya apa Liza ku alhamdulillah apa mana ya awan awa eh iya lu gak belanja wingu-wingnya gue sing orang wati iya alhamdulillah wong legan golek mo niki belanja napa mbak yu badhe pindahan ning Semarang tuku gelang josu ya nuranda kabeh apa kepriwe ge nah genae ge insyaallah ora masalah apa lagu-lagu Jawa kalau ora masalah sing penting diseneng-seneng nanggone seneng sholat Allahumma jauh-jauh seneng sholawatan yo weng-weng alhamdulillah ya Allahumma sholli wa sallim Muhammadin salatan tubash wa alala wa jabina wa muallimina wa talabatana wa talibatina wa yaumina hadha ila ilaira amutu wa ahya ala hubbikum وذلي لديكم وعيزي بكم وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام وراحة روحي raja kurambikum wa'azmi wa'gasdik ilaikum boten apal boten angger nemen apal ngomong ini be apal urutane terus aku salah ikan berjalan singapa penting kau bahagia kata-kata hari ini apabila antara tiga adalah tepi bumi maka antara kita sebatas cukup mengagumi. Iya. Kiu-kiu. Allahumma shalli ala Muhammad.
sing nomer papat hulato uhuma asolihin wong kue kumantung sapa kembu sapa guyubane sapa kembulane sapa pergau nah, sing nomer papat wa ayyakuna rizquhu fi baladihi nek pengen tambah adem ayem keluargane nek bisa lo ya nomor 4 adalah lurua rezeki nang negarane dhewek berarti melarang adoh maring Korea orang melarang menganjur nek bisa lurua rezeki nang negarane dhewek syukur-syukur nang kabupatene dhewek syukur maning nang desane maksudnya pimen tafsirane maksudnya luru rezeki mbuh sepirah tapi digawa ngomah ketemu anak bojo dina awan Allahumma wong nyatane ana duwite akeh nang Korea ana adu-adu bali pegatan bali pek mergane apa ora termonitor anggon ibu bojoan nang desane dek apa melarang maring anak-anak ora ayo maring Korea, ayo maring Jepang, ayo maring sing duwite atusan juta nang ibu nggih. Alhamdulillah tek sekolah dilakoni bahasa Korea, sekolah dilakoni bahasa Jepang, perlune ben ngapa? Rezeki neget gede alhamdulillah. Tapi kenapa para ulama menganjurkan nek bisa lurua rezeki nang negarane dhewek, lurua rezeki nang desane dhewek syukur bagi maksude rezeki sepira mbuh ora, tapi dina-dina ketemu anak bojo, termonitor pendidikan bocah, termonitor prilakune bojo nang om. Dadi ora ditinggal lung. Kene maring ngono tuwa-tuwa, bojone wengi-wengi keluyuran, ora ngerti. Cubut copot kerudung rambutnya dicet abang aja pitik 5,000-an ya kan orang termonitor orang termo nih nganggo karepe nganggo wudle sing lanang kan rekasa keringetan banting tulang-tulang dibantingi ya sikil nggo sira-sira nggo sikil nggo sapa orang nggo sapa-sapa luru ceki mering kore atau yang nggo anak bot nggo keluar. Itulah kenapa sirinya mengatakan nek bisa luru rezeki nang negarane dhewek rezeki sepira mbuh ora dibagi nang keluarga go keluarga dina-dina ketemu anak go termonitor dadi kepala rumah tangga didik anak bojo nang rumah tangga ya insyaallah barokah saklanjing patang perkara tang paguyangan paku jati siji bojo sing saleh-salehah nomor loro anak sing saleh-salehah nomor telu perkumpulan iki karo wong sing saleh-salehah nomor papate rezeki sing barokah Allahumma iki nggo gugurna kewajiban iki pamundutan ibu-ibu rempong iki mak-mak saking demi iki Bu Sito Karek bisa ambil gading Pemalang pantura ya Bu ya enggak apa-apa Bu mari ngene Bu anak megono anu bayati Mas kita sholawatan bersama. Iya. Ku cari-cari teman sejati ya. Teman hidup yang sejati sampai sekarang belum. Ku ingin menikah cukup banyak sekali rukun bahagia sampai akhir tujuan nanti. Kui senangnya pengantin baru suka salah sing rewang. Ya sarang al-qalbu mutayyan bi qawlan nabi ya nabi wa sallallahu wa sallam ala qawlan nabi ya nabi nabi al-qawlam nabi al-musyafat وهل عربي وهل عربي
al-qalbu mutayyan bi-qahal nabi ya nabi wa sallam ala qahal nabi ya nabi nabi حمام وقوت عن سجوني دروس الغرام وقوت عن سجوني دروس الغرام وعني وعني أداتي حبيبي ولا تعذلوني بعدني حرام ولا تعذلوني بعدني حرام اللهم صل على محمد. Kenang apa nek wis duwe bojo nek bisa luru rezeki nang negarane dhewek syukur-syukur nang desane dhewek nek bojo kesuwen ditinggal sing dikhawatirkan terbiasa deng mangan ati nang kono dadi ilang cembu rune kang moko Kanjeng Nabi ngendika la yadkhulul jannata adayus ora manjing swarga wong lanang sing golongan adayus. Ada ini kusinten Kanjeng Rasul. Adayus nomor siji adalah seorang suami yang tidak menaruh cemburu kepada istri apabila istri melanggar syariat. Nomor dua adayus kue sapa seorang ayah yang tidak menaruh cemburu kepada anak wadone apabila anak wadon melanggar syariat. Seorang ayah meneng bae diem-diem ora gelem ngandani bojone, ora gelem ngandani bocae. Ngene mengki. Mergane wong lanang tanggung jawabe gedhe, nguluwen ra bojo karo nguluwen ra anak-anak, terutama anak wadon. Mergane anak wadon anake bapak kok bisa. Anak wadon kenang apa diarani anake bapak? Mergane anak wadon mengko di nikahaken karo bapak sebagai wali nik. Sebagai wali nik mulane aja kaget nang Pak Pujati anak-anak wadon niku cara niku napa ya rada-rada mangkel duwe bapak setengah galak duwe bapak banget ing tegas nyong matur nduk bapakmu tegas bapakmu galak utuh merga apa-apa tapi mergane bapakmu banget ing menjaga titipan saka pangeran wujude anak wadon di sampaikan kepada nanti calon suami sampai ke jenjang pernikahan menjadi wali nik mulanya aja kaget nek anak lanang rata-rata lulut yang manja nih maring ibune rata-rata anak wadon lulut manja nih maring bapak. Oke, kan biasanya anak wadon gulibuti maring bapak ibu nge gulibuti ngundung di bapak ayah papa gedang karo mama gedang. Iya,
mergane anak wadon memang pancen kon kudu lulut e maring ramane, mergane mengko disampaikan kepada calon suaminya sing menyampaikan siapa wali nikah, seorang bapakan menjadi wali nikah. Ini bapak-bapak ketun masulin apa pak anaknya nyungurung bojo-bojo anak wadon lo ya, nek anak lanang sih santai. Termasuk Pak Haji bisa nyungurung bojo-bojo mergane gara-gara tahu napa maca kitab ning madrasah keliru sing kudune kalimat an-nikahu sunnati le maca an-nikahu santai. Daduli oli bojo mandang iya, karena kita termasuk golongan petani Pak, pemuda takut nikah petani. Pripun Bang, anaknya gula turun bojo-bojo masulin anak wadon, iya ya anak-anak lanang sih santai mengatakan pikirannya warna marung ini pertukur gak bakal tok kolor ya izin ya bu ya ya izin ya pun gak bakal tok kolor tok ya izin ya kutu anak gawan yang jero kolor disan maksudnya ya. Sak jero sak bu jerosak kan ana jero kolor kan ana sake jerosak ana duk pite ngaji pikirane meres akhire tulung matur pak terus pengine pripun ya bula ya kepengin dadi wong tuwa ya maju tuwa kan maju loh yo ya masulin ya nggih sing nek kaya ratin gatrot otot kawat balung tok otot kawat balung besi driji gunting sikut petel kulit tembaga rambut kawat bender tuyue solar kaya Raden Gatrot kaca ciki maju tua maju loyo simone jaman nom mas nyokuntu nyokot watu ini pecah jaman nom dan siki pak kaji siki barang tua nyokot apem udune copo iya enggak berarti seloyo wis apa bu. Oh yo, siapa yang kami panjangkan umurnya, kami kurangi kenikmatan tentu kejadiannya. Gini bang, nah. Terus pripun pak, nyong maju tua, kepengennya yang enggal-enggal, ngomong mantu ngemban put, ijazah dari Mbah Yai Khalwani Berjan, bapak-bapak sing anak-anak urung pada nikah, pin cepet pikantuk jodoh, cepet pikantuk garwo. Niki kulo dari ngamalakan, memang niat urung tak ngamalakan. Niku sing diwaca terus sing Mbah Khalwani sing taniku gong ngentek atakane jodoh Mbah nggih dirungokne ya. Nek kudu direkam sing dicetulis sing diwaca ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif rosake akeh cukup 10.000. Apa enggane suwe ora kesi suwe lek padha nonton film ikatan paling rong jam setengah paling suwe ya latif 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 ora suwe iki 10 lah nek perkara tekane enteng rezeki sing diwaca ya latif ya latif ya latif ping 1.5 anggerana piyai pakujati wadud masulin nyung tulungi nang apa kula mlarat kaifa akhofu minal fakri wa anna abdul ghani. Bagaimana kita melarat wedi melarat sedangkan kita adalah hamba Allah sing mahasuk anggeran awong ngaku melarat nampak pujati jelas ora nyuwun sugih karo Gusti lah carane nyuwun kepimen siji anggeran awong ngomong jareng ngaku nek ngaku oke tapi nek melarat ora ana nek ngaku melarat bilang ibune gelem ngaku melarat aja gelem. Biasanya wong niku ora gelem darane melarat. Tapi nek ana BLT paket padang aku melarat. Wong diomong melarat ora gelem. Tapi nek ana BLT padang aku nyong melarat. Padang aku melarat. Mulane nek ana wong melarat nyong perang ngandel. Tapi nek ngaku melarat pirang wong melarat nyong ora ngandel. Ana wong nampak kujati melarat, kula mboten ngandeluran nana wong melarat, tapi wong ngaku pirang
nek ana wong bener-bener melarat tak jamin wong niku ora tau nyuwun karo Gusti Allah. Lagi ora nyuwun diparingi apa maning nganti gelem nyuwun karo Gusti. Duha dilakoni Bu. Duha pirang rakaat. Nglorok pelite yalah. Minimal patang rekangat, paling ake rolas rekangat, rata-rata paling ake bulung rekangat, ya jaloro lah. Pelit temen ujaku aja kok, loro patang rekangat, rampung patang rekangat, duha, duha niku waktune angel. Pamaning nek pegawe, angel waktune istirahat, nggo metang-metang malah nggo sembayang angel. Anger wong desa, wong desa waktune segeleme dek, dewek. Alhamdulillah. Tapi jangan lupa wis duha patang rekangan minimal patang rekangan. Kuwe bae minimal setahun. Ana wong ngomong batul kali kula, "Mas, nyong wis duha, ten ora suki-suki pirang taun, jeneng pirang dina?" Perong dina karo pesoge lagi sing 7 taun be kadang kala urung ketemu rejeki nek malah rong dina kepengine sugih sing arane rejeki wis diatur karo Gusti Allah sing penting ayu pada nyuwun karo Gusti Allah duha dilakoni waki nganti waca ya latih ping 1 9 bar kuwe ana lanjutane bar kuwe aja gawe bingung pangeran maksudnya kepriwe bar niku ya ana usahane apa gelar ayam rong kandang ayo Pak Haji Sulaiman apa gelar cecek ayo wis lah apa dadi juragan cecek apa dadi juragan pari itu kan dalam rangka usaha dongane wis ana usahane wis ana tirakate wis ana Gusti Allah ora eman-eman anggone awe rezeki Allahumma. Lagi ana wong dongan-dongan tok usahane ora ana kuwi jenenge gawe bingung Gusti Allah. Lah si primen rezeki tak kakang aku iya tapi takane rezeki sakalantaran. Lantarane apa Bu? Lantarane usaha. Si bener sing kaya Pak Kujati kato seniki. Ayo duwe sawah tanduri sawah duwe ayam tanduri. Nyo. Tegnang go. Panen ayam ditiru-tiru Pak Haji Sulaiman. Ayo, ini sing bener sing kaya kuwi ndonga wis ndonga aja kelalen kon pada usaha. Usaha kuwi nggo wasilah, nggo anu wis kon bubar iki kaya niki. Wis kon bubar. Ya Bu ya. Eh alhamdulillah niki cawise. Heeh. Sejamaning padha ngasak. Low, cek cek low. Oh, pengen nyong dalang? Lurah, kau nanggap sewayang wayange? Pak Lurah, Pak PC, nopo? Alhamdulillah, ye, siji duha dilakoni. Pirang rakangat minimal, apa? Minimal, paling akeh pirang? Bariniku maca apa? Pakinya. Bariniku maca apa? Ping pirang. Bar wis ndongane kaya niku rumusane bar niku kon pada usaha. Japa serana tapa. Japa doa kita nyuwun karo Gusti. Seranane usaha, gelar dagangan, gelar sawah, gelar peternakan. Sing nomor 3 diniati riyati. Termasuk diniati tapane adalah sodako. Orang ana sejarah wong seneng sodako dadi melarat babar. Tapi wong diceketeng bae dadi melarate malah pirang kaya Prabu Dasa apa Dasa Wisma Dasa Wisma kaya Prabu Dasa Muk Rahwan Ratu Ngaleng Kadira Diraja iya anoman obong lagune Bu ya anoman op obong apa karakter Dasa Muka Som Adigang Adigung Adigun Dume sugi, dume pinter, re, dume apa-apa nih hebat kaya Prabu Dasa. Iyo jagat diumanur, iyo jagat keramut itu ilah dalah.
yo bandaku, yo dunyaku, yo ngamal-ngamalku dewi. Iman dua Brebes aja mung seneng hadruan rok dalang mas, pinter dalang isinden-sindennya kan dia yo meramane tole iya kan iya dolanan gamelan hadro wis angel bu hadro dolan hadro kulo nyanding tapi gak bisa-bisa kupuk ijing-ijing, kupuk ijing-ijing nek wis kapok kayu manjing ngopo-ngopo kicing-kicing ngopo-ngopo kicing-kicing nek wis kapok kayu manjing ngopo-ngopo kicing-kicing umbung gelem umbung gelem umbung gelem mumpung mumpung gelem kah iya pokok-pokok kicing-kicing ngopo-ngopo kicing-kicing nek wis kapok kayu manjing umbung gelem ngeri ya urung sing cilik sing cilik munine apik maning protein gring menang gring menang ning gring apik poko-poko kijing-kijing opo-opo kijing-kijing nek wis kapok kayu iya yeah. Ya yeah. Wis pinter selawatan masih pinter duduk kayak grup band kepret kepret-kepret sih wis pinter ayo man dua ngomong karo kepala sekolah pak tuku gamelan murah sing mesti bae aja perunggu-perunggu 500 juta sing mesti saja paling 30 juta anu alate pirang-pirang bu ana temung ana gambang pirang-pirang yeah. Latihan gamelan nguruhi budaya Jawa nguruhi budaya pewayang kira-kira urung ya urung-urung bisa tumbas ya mari Cilacap ya yeah. Maring pendropo, latihan wayang, dalang dan sebagainya. Heh, tak parah. Nyong urut dadi guru ora nek belajar bareng ayu bareng, bareng. Mergane wong iki ngaji nyong ora mulang. Kula mboten wani mulang-mulang ngaji mboten wani. Niate selawatan ngaji bar, selawatan bareng ngaji bar, muga-muga besok munggah surga bareng Allahumma. Manjing surga bareng merga seneng karo Kanjeng Nabi bareng, bareng. Allahumma. Palaran mas, kita sarang-sarang palaran. Om mangkono ngelmu kang lajeng lare-lare nyoto sanyatane mung resepi ati bunga ngaranan coblo keng tias yen den ino mara koyo sepunggung nanggung gumronggong bukungan satino tino ojo manggono wong ure nonton ekstrakurikuler dek Jackman 2 apa mau coba apa gak ada ya sama sekali ya langsung nyong jadi guru kono ya nyong pak guru darah itu kan guru BK bimbingan konseling sana tenurung plus pak kaji alhamdulillah ah man 2 kan bunyi sih mampane man 2 berpes laren aku ngayu lepet gitu masuk penundang nyong ya Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, maksudnya kulo kepengin anak-anak kita ya senang Islam, ya senang agama, senang Kanjeng
Nabi carane seneng hatro solawatan. Jangan lupa melupakan kita wong Brebes, wong Jawa aja ilang jane. Kulo dulu bisa nih suara rada gede. Kulo kan umur 2-3 tahun tapi cara terus suarane gede banget. Mekaten wong Prabu Kulo Dewa. Kulo ditakoni, Mas. Suarane kaya sapi. Pelecehan banget ya gitu. Suara ngelangel kaya sapi. Bila diaturi, Mas. Pripun Mas ben suarane gede. 2-3 tahun jual suarane kaya bapak. Bapak, si bapak-bapak urung tentu suarane gede. Rin, ini kayak hubungannya ke orang Mandua Brebes. Rin, kulo niku nderek lomba adzan. Alhamdulillah, kulo nek saben SD lomba adzan mesti juara. Terakhir juara siji pesertane loro. Sing siji ndelalak kenang tipes. Niku lomba tingkat RT. Dilala RT ini bapaknya dewek. Alhamdulillah. Lomba adzan. Dari SD kula lomba latihan adzan, latihan sholat, patan dari situ. Karena kelas kula bukan anak dalang, saya bukan anaknya dalang. Jadi Mas Jaduri bukan anak dalang dia. Saya tidak ada. Kula ngaji pelangkonan tapi kan bukan anak dalang. Nek kula seneng wayang nggih tapi bukan anak dalang. Nek anak dalang mungkin wajar. Allah anak dalang itu pinter dalang, wajar patut. Nggih, niku mboten babar blas. Dari awal kula senenge selawatan, senenge adzan. Hayya 'alas salaah. Hayya 'alas salaah. Suara loro RT. Dari situ kulo labu seneng mau copat. Lah dari adzan solawatan masuk ke mau copat. Tadi kulo aturakan nih kebawa mau copat cuma digawe palaran. Kemudian nembe belajar latihan wayang, suara wayang. Wayang kan suarane sewu. Wayang kan tokohe sewu. Wayang itu suarane juga sewu. Ana wayang sing gede, dhuwur, kaya nyong. Ayo Madora terima kok. Cilik dhuwur. Ayo sapa. Ayo Petruk. Saru Bang. Wah. Berkudara. Wah. Ono buta gedene sasi gar jagat ngaku jeneng sapa sadurunge mati tanpa aran. Kan buta. Ayo Kumbo, Arno, suaranya tang ribi. Lah, lah. Angel lo bu, tapi aja darani sapi. Angel darani sapi. Kontiru suara sampai burung karuan sampai ya. Ma. Suarane sampe kaya begi. Suarane pedet lebih cilik maning. Ma. Suarane pedet. Suarane kodok. Tuh suarane kodok. Ya, ini kaya kodok nih kita cerita. Ya. Suarane kucing. Meong. Meong. Ya. Suarane buaya. Suarane buaya. Mencintaimu adalah nyata, tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Iya. Yeah. Halo para buaya-buaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, maksude karepe kula ayuh lare-lare Pakujati, lare-lare pundi? Si Joho, terutama Mandua Brebes niki disengko yang karo lare-lare Mandua Brebes, putra daerah, ayuh kita Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat. Ruat maksude difilter. Kita tetap butuh bantuan wong barat. Kaya ngapa gitu tetep bantuan wong barat. Numpak ngapa-ngapa bahkan mangkat kaji tetep bantuan wong barat pesawat dan sebagainya. Gini monggi. Nah, secara sosial kita wajib tolong dinolong tapi perkara akidah perkara agama lakum dinukum. Allahumma shalli ala Muhammad.
ajarane wali songo warna warna zikir tahlil kirim donga lako nono maca kor lanso kulinakno ziarah kubur aja nganti dilalekno ana carane dakwah kelawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pitutore lebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno sarang Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi la salatan daimatan bidawamil mudulai wali songo pancen nyata wicaksana anggone padha anyarno agama kang direto daya kang maneka warna wahwahane fatwane gampang ditampa Allahumma salli wa sallim ala wa sallim ala Allahumma Muhammadin adada ma fi ilmi salatan tarimatan bidawami mulkilahi tarimatan bidawami muka-muka barokah sholawat barokah Fatihah masyarakat si Joho Baji Sule Mancen Sedoyo warga masyarakat si Joho Paku Jati umume Paku yangan usahane sing lancar berkah rezekine sing kada berkah adoh rubeda penyakite cinangket no derajat pangkat mumbul-mumbul derajat pangkate berkah umure berkah keluargane sehat wal afiah lahir batine swarga benjang panggonane saleh-saleh hadhuriyae al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malikul yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ing kamar mending tuwo koko mbah haji oke nggih ribu nggih ingkang barang mimpin donga katuran panitia mbah haji mbah ingkang mimpin donga nopo teras mawon kula donga kula dereng landhep tapi tuwun njenengan sing tambah-tambah landhep nggih nggih diamini sing seru sing banter sing mantep Allahumma sholli ala Muhammad Amin ya Allah sareng Amin ya Allah Amin ya Allah Rabbal alamin Amin ya Allah Amin ya Allah Amin ya Allah Rabbal alamin Amin ya Allah Amin ya Allah Amin ya Allah Rabbal alamin
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Rabbal alamin. Mugi mugi on disembah dari banyuan pulau pantai lagi banyuan pulau pantai lagi amin ya Allah amin ya Allah. Amin ya Allah, Rabbal alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah, Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin, bagus hati, matur nuwun sijo, matur nuwun bagus yang muga-muga barokah dunya akhirat. Allahumma. Amin. Matur nuwun. Wallahu bil mawfiq ila khomitarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.